Gendruwo Mbah Gambreng. Tumrap masyarakat padésan, sasi Sura isih dianggep wingit. Isih akeh sing percaya menawa ing sasi Sura kuwi bangsane lelembut padha gentayangan golek tumbal. Sapa sing ora prayitna bakal dadi mangsane jin, setan, ilu-ilu, banaspati lan sakbangsane. Yen ana kacilakan utawa kedadéyan kang gegirisi, kuwi merga penggawene sing mbau reksa. Korbane dadi mangsane lelembut sing manggon ana kono utawa didadekake gedhi bale. Mula saben ngancik sasi Sura, wong-wong padha nganakake slametan, ndonga bebarengan mulih kalis ing bebaya. Wengi kuwi simbok lagi utek ana pawon, olah-olah gawe ambeng kanggo kendurenan sesuk awan. Dijarak anggone olah-olah ing wayah wengi, kareben ora ana sing ngregoni. Bapak ana kamar ngancani anggonku turu, sinambi ura-ura utawa karo ndongeng. Nanging dumadakan simbok jelih-jelih kamigilan banjur mlebu kamar paturonku. Pakne, ana memedi. Simbok girap-girap gumeter awake. Ana apa mbokne? Bapak gegancangan marani simbok. Aku uga melu tangi merga krungu simbok jerit-jerit. Ana ayang-ayange uwong, Pakne. Nalika aku nyugukake kayu ing tembok mburiku, ana ayang-ayang uwong lagi ngepeli sega golong. Tak toleh ngewonengen ora ana sapa-sapa. Aku banjur mlayu. Ngendikane simbok. Wah, iki mesti pokale Mbah Gambreng. Apa kowe lali ora cepak sajen, Mbokne? Pitakone bapak semu nyalahake simbok. Ora, Pakne, aku pancen lali. Adate ora ketang nyebar beras kuning utawa apa ana tengah latar. Aku mesti gawe sajen. Awan mau akeh gawean nganti ora kober mikir tekan kono. Wangsulane simbok. Ya wis, barang wis kebacut. Saiki ambenge arep diterusake apa ora? Pitakoni bapak bareng ngerti ambenge durung dadi. Gemang, aku wedi. Yen ngono genine dipateni, kareben ora melebar tekan ngendi-endi mundhak ngobong omah. Ngendikane bapak sinambi mateni geni. Wong telu nuli turu bareng uyel-uyelan dadi siji ana kamarku. Awane bapak tindak kendurenan tanpa nggawa ambeng. Pancen ing kendurenan kuwi ora diwajibake nggawa ambeng, nanging sing baku melu ndonga. Ewadene ambeng kuwi amung kinarya sarana kanggo kumpul. Mbah Gambreng iku jenenge gendruwo sing manggon ana pekarangan suwung kagungane Den Sastra. Prenahe sawetan omahku, mung keletan lurung cilik. Miturut critane wong-wong ing dusunku, gendruwo Mbah Gambreng kuwi biyen ingon-ingone Den Sastra. Den Sastra sing kagungan omah joglo magrong-magrong kuwi saiki wis ora manggon ana kono. Omah lan pekarangan ditinggal lunga, ora ana sing ngopeni. Den Sastra kakung ngetutake garwa enom manggon ana desa liya.
Wondene Den Sastra Putri melu putrane wadon ana kutha Solo. Putra lanang loro uripe wis mapan nyambut gawe ana Jakarta. Tangeh padha gelem bali mulih menyang desane. Omah disuwungake. Mula banjur dipanggoni gendruwo Mbah Gambreng. Manggone ana ing lesung watu mburi omah cedhak sumur. Yen padang bulan, kadang kala katon. Lungguh ana sak dhuwure lesung watu kuwi. Senenge gegira wong liwat utawa nggodha ibu-ibu sing lagi padha olah-olah. Ana sawijining ibu wis kadung ngracik sayuran, nanging bareng arep dimangsak, iruse ora ana. Pawon diubres, papan-papan sing nyelempit diteliti, nanging tetep ora ketemu. Kamangka irus mung siji, ora ana tunggale. Kepeksa diganti entong sega kanggo ngudhak sayur. Ilange piranti pawon ngono mau prasasa dialami kabeh sing manggon cedhak pekarangan suwung kuwi. Ana sing kelangan irus, ana sing kelangan susruk wajan, centong sega, parut, lan liya-liyane. Bareng seje dina, barang-barang mau katon temangsang ana dhuwur wit-witan. Ana sing temangsang ning wit klapa, lan ana uga sing temangsang ing barongan pring. Yen dinalar, mokal ana wong bisa menek nganti tekan pucuke wit-witan. Kang dituduh ora liya kejaba Mbah Gambreng sing seneng jahil. Mbah Gambreng uga seneng gegiro bocah cilik nganti nangis girap-girap. Wong tuane tanggap nuli ndonga kanthi keyakinan agamane, gusah Mbah Gambreng supaya lunga saka papan kono. Nganti saiki, senajan Mbah Gambreng wis ora ana, angger ana bocah nangis ing wayah bengi, wong tuane mesti meden-medeni. "Aja nangis, kae Mbah Gambreng ana njaba." Diwedeni kaya ngono mau, bocahe nuli meneng. Ora mung seneng gegodha marang wong sak kiwa tengen pekarangan suwung kuwi, nanging uga wong mlaku sing liwat luro ngarep omah. Saben surup, Mbah Gambreng kerep lungguh ana dhuwur pager tembok. Weruh wujude Mbah Gambreng kang gegilani, wong sing arep liwat kepeksa murungake lakune. Luwih becik golek dalan liya senajan kudu ngalang luwih adoh. Semono uga yen ana tontonan, Mbah Gambreng kerep gegiro wong sing budal ndelok. Suarane gereng serak-serak agor. Sing krungu padha mlayu sipat kuping, girap-girap kami weden. Ana kedadean sing ngguyokake nalika Pardi Koyek oleh jatah ngayahi rondo. Pardi Koyek sing kondang kendel matikel-tikel kuwi jarine ora wedi marang bangsane jin, setan, ilu-ilu, lan banaspati. Apa maneh mung karo gendruwo. Yen ketemu malah kebeneran arep dijaluki nomer. Wektu semono lagi rame-ramene wong kedanan nomer buntutan. Umbyeke wong kandha, yen nasibe apik, nomere bisa tembus bakal sugih dadakan. Uripe bakal kepenak, kekarepane bisa keturutan. Mula padha direwangi turu ana ing kuburan utawa papan kang wingit, njaluk nomer marang sing mbau reksa kono. Yen mung karo gendruwo Mbah Gambreng, aku ora wedi. Malah kebeneran, mengko yen ketemu
arep tak jaluki nomer. Celathune Pardi Koyek ngumukake kekendelane. Dheweke crita yen wis kulina ketemu bangsane lelembut nalika turu ana kuburan. Nanging tangga-tanggane durung ana sing tau nyepati Pardi Koyek lunga ijen ing wayah wengi. Yen lelungan mesti ana kancane. Kuwi wae njaluk diampiri. Lagi liyep-liyep mripate karo ngrungokake siaran RRI Surakarta, dumadakan Pardi Koyek krungu kenthongan cakruk ana sing nuthuk. Age-age sarung dikalungake pundak. Termos isi kopi panas lan bungkusan jadah goreng dicangking kiwa tengen. Rondo bengi kuwi dheweke oleh giliran nggawa wedang teh utawa kopi kanggo kanca melek. Ewadene ana nyamikan jadah goreng kuwi saka karepe Pariem, bojone Pardi Koyek. Beras ketan panenan saka sawahe dhewe. Dadi dudu beras nempur saka warung. Sawise pamitan bojone, Pardi Koyek nuli mangkat. Lakune digelak supaya enggal tekan cakruk. Mesakake kancane yen kesuwen ngenteni dheweke. Saka kadowan katon ana wong lungguh ijen, nanging ora katon raine merga ngungkuri lampu. Pangirane Pardi Koyek kuwi mesti Kang Surip kancane rondo. Saka wong 5 rombongane rondo ya mung Kang Surip sing duwe pawakan gedhe dhuwur. Nanging bareng arep nyelehake termos karo buntelan jadah goreng, dumadakan maklap. Wong mau ilang tanpa tilas. Pardi Koyek lingak-linguk ngiwonengen, nanging ora ana wong siji-sijia. Ilange wong mau ninggal ganda bakaran pohong nganti ndulek irung. Jarine wong sing ngerti kuwi tandane yen ing kono ana gendruwo. Pardi Koyek kamigilan nuli mlayu sipat kuping bali mulih. Tekan ngomah ambegane krenggosan gawe kaget bojone sing wis mapan turu. Sawise lerem atine, Pardi Koyek nyritakake kedadean sing lagi wae dialami. Pariem sing krungu critane mung guyu ngleges. Celathune, "Mula aja seneng sesongaran, mundhak diwelehake. Bareng diweruhi temenan, mlayu kamigilan." Trekae Mbah Gambreng sing gawe kapitunan gedhe nalika Pak Yoso duwe gawe mantu. Sing kajibah mandhegani Mbah Santo, sesepuh sing wis pana tumrap agal aluse kahanan dusun. Wiwit arep nyebar ulem nganti tumeka pungkasane pawiwahan, Mbah Santo sing mrenah-mrenahake. Ora lali masang sajen ing papan-papan sing dianggep wingit, utawa dalan prapatan lan protelon sing mengkone bakal diliwati tamu. Nanging lesung watu ing pekarangane Den Sastra ora diwenehi sajen, jalaran adoh saka omahe Pak Yoso. Omahe Pak Yoso pojok sisih lor wetan dusun. Dene papane lesung watu mau ana pojok sisih kidul kulon. Panemune Mbah Santo ora bakal gendruwo Mbah Gambreng kluyuran tekan kono. Dungkap Titiwanci midodareni dianakake adicara nebus kembar mayang. Paraga kang nyalirani kabeh wis samapta ing gati. Lek pomo pinangka sing adol kembar mayang
Dene Mbok Dekarto kang tuku minangka sulihe wong tuane calon penganten putri. Nalika adicara arep diwiwiti, dumadakan kembar mayang loro-lorone rubuh. Kamangka miturut kepercayane wong ing dusun kono, menawa kembar mayang mau nganti rubuh, iku pratandha calon penganten anggone omah-omah ora bakal langgeng. Lek pomo diluputake, jalaran dheweke sing gawe kembar mayang. Dianggep kembar mayange ora kuat, saengga nganti bisa rubuh. Sawise didandani, adicara nebus kembar mayang diterusake nganti rampung. Esuke jam 8 dianakake ijab kabul. Adicara ijab kabul lumaku rancak, ora ana alangan sawiji apa. Nanging bareng ngancik jam 11, wayahe tamu padha rawuh. Dumadakan ana prahara angin lesus arahe saka kidul kulon. Angin lesus sing ora kenyana iku sansaya banter gawe papan pahargyan dadi rusak mosak-masik. Tratak rubuh ngebruki padi-padi temanten. Temanten lan para tamu bubar salang tunjang golek slamet dewi-dewi. Panganan sing arep kanggo nyugata tamu ora kalap merga keruntuhan gendeng lan uwuh sing kagawa dening angin lesus. Sawise angin lesus mandheg, para tamu padha kondur tanpa nganggo diacarani. Mbah Santo lungguh deleg-deleg nglenggena kaluputane. Dupeh adoh panggonane, Mbah Gambreng ora diwenehi sajen. Dheweke ora ngira Mbah Gambreng bakal ngamuk ngrusak rantaman sing wis dirancang. Kedadian kuwi wis 50 taun kepungkur. Ponira sing dadi temanten wektu kuwi saiki anak lan putune wis gumrayah. Panemune wong-wong ing dusun kono menawa kembar mayang rubuh iku pratandha bali wismane temanten ora langgeng. Pranyata ora dadi kasunyatan. Saiki Mbah Gambreng uga wis ora ana. Embuh menyang endi lungane. Nanging yen ana bocah nangis ing wayah wengi, mesti diweden-wedeni. Aja nangis, kae Mbah Gambreng ana njaba.